pun bengok sih terusan aku ra dingetno iki piye iki sa Yo. Wes dang naik tok umpun sore Naik pecah. Kok yo duwe karep. Eroh ndekne makem kan mang sing dinget yo bajene kuwi kok e. Duwe karep. Wes. Ore. Ya Allah cantik e ca. Gitu-gitu cek ngono gitu. Wes ora klenggo tambek Lek Sri. Aku lah sa. Wes moh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, putri lagi mulai, Put. Aku kok ngantek kuangen eh, Put. Kok iso putih ngono eh, Put. Eh, Put. Nganggo apa, Put? Nganggo apa-apa. Mosok Semarang. Ya le. Nah, iki lho. Mbak, sampean bukakno, Mbak. Ini lah HP ne Mbak. Anek anu. Burung. Eh, kena yo wis. Heeh. Iki Mbak Ida sampean entuk saka Mas Mandor, dengi kan bar ko Surabaya, alhamdulillah diparingi. Ya Allah diparingi karo bos-bos iki wingi kae yo diparingi kuwi blonjone ning Deli Wafa. Heeh. Mami Deli Wafa, Mami Hesti Deli Wafa, masyaallah Mami. Terima kasih ya, aku lupa tadi nyampein terima kasih buat Mami, sukses selalu, lancar rezeki dan usahanya makin sukses terus pokoknya untuk Deli Wafa. Amin ya rabbal alamin. Unboxing Mbak, isinya apa ya? Buat Elsa. Heeh. Yeah. Belikan Ayah Mandor yang milih. Lodek. Lodek belikan Ayah Mandor. Gede. Kita cek gede. Hele. Hele. Ya, Sa. Mbak, selanjutnya. Ku iki kembaran ambek aku iki, Mbak Mas Sami. Sampean ukuran 40, aku 39, Mas Sam. Kembar. Heeh. Sing Mas Mandor wis padha nombek bojoku wae jari. Padha plek, Mbak. Anu dawu ya. Dawu. Mbah Mbak wong lanang nek milih ya sak karepe ya. Awas Mbak roke sampean, ki tak mendhuwurno sik nah. Loh, alhamdulillah. Soalnya memang apa bentuk kaki kan panjang to nek Mbak Ida. Ada apa isinya di dalam? Kowe iki nek tekok-tekok ki aja ning belakang kamera, Mbak. Piye kowe ditekoki piye, Put? Gak tau tukaran mbek masem. Ini tahu. Perkara apa? Tukaran bro. Ya ora. Ora. Anu wah, kroyokan lawa. Lha apa? Apa ya lali aku wis. Anu, kroyokan remote TV. Ya biasa. Oh iya kan? Iya, kan dan iki kok lanjut. Nih. Rasaku enggak? Oh, katoke ndekne, Mbak, Mbak. Apik ae. Cilik. Heh, menawa tinggo ning omah kok ya Mbak Ida ya. Iki kan harus digempet itu muat kok. Muat ndekne. Iya 34 atau berapa? Tapi kecil pendek. Lanjut. Kui untuk Elsa, Mbak Ida udah. Anu. Deli Wafa. Itu apa lagi itu? Baju kita ini gak salah. Mas Mandor lagi. Kantok lagi. Kantok lagi. Kantok cendek kan kempol Mbak Ida. Ini iya Mas Dimas padahal dia jadi dok obalowo aku kan nekono Mas Dimas ya lah yo aku ini kok nama Mas Dimas kempolan ngono kuwi ariponi saiki stele mbah lowo lele kuwi aku le sing nukono aku yo ngono Mas Mandor kan kaya kempol kok masuk yo kan kandani kok yo to kandani yo iki Mbak Ida ngomong dhewe ket biyen Mas Mandor senengane kempol guys terus lanjut lagi Mbak Ya. Kuwi mesti jelas bandane Mbak, bandane anu, bandane Mas Mandor ne, klambi. Wah, Mbak Ida mau digawakno sandal. Iki ndak dinggo biasane tak mbek. Ini kok tumben milih. Iya, Mbak, milih dhewe ngono kuwi. Milih ide. Lah, Mbak, nek ide gak gelem nganggo? Biasane sih Mas Mandor ambek Mas Dimas sih padha ireng eh. Ireng. Mati urip pokoke ireng. Napa milih ijo? Paling dulu selingan meter. Terus iki bed cover-e. Tugas sing ngene kok sing milih dhewe Mas Bedi Bungo.
bed covernya Mbak Ida nggo sampean kemulan nek kademen. Musim wademe ra kaprah nek demi. Ada lagi Mas. Wes kuwi mbok elokno anu, mbok elokno anti. Mbok elokno anti Putri. Mbak, ora gelem. Yo awu dendeng. Apa sih? Kok ini tinggu Elsa? Gak ada. Delah. Tinggu dene dhewe paling. Aduh norene jek. Awas-awas keculek kok. Dek si adek. Oh yo dene iki. Dekne emoh kuwi lho, Mbak. Boten-boten. Oh, pancen nanti palupi bogang. Lah sing kono paham kok. Dekne dhewe paling. Anu dinggo live TikTok kuwi lho paling. Mbak iki njengat, Mbak. Kok enek ayo Mas Mandur pola iki. Sampeyan tengah kono nanti kok iki. Sing pekara mang apa? Ya kuwi mang genten teko iki. Entar ngene iki gak paham ya. Ora ndek mau iki mesti ning jero iki koyo kanu. Iya gak paham Mbak ya delok ngene dhewe ya ket mau. Iya wis pancen ngono. Mas Mandur mau. Ndek makan ngene lah ya ceritane. Kan sebenarnya. Jagi kan nganu digudari terus karo Mas Mandur. Akhirnya nek apa nyepi Jessica iki dimatno. Ayo ngono. Akhirnya kan jagi ngene lah. Godani ngono kuwi lho. Bareng ngono kuwi terus asine menyapa kayak ngono lho. Iya menyapa. Ngono kuwi agranu ngene. Wah lah, ora kaya apa? Biasane tahat hardcore ngono kuwi tak jembrin aku malah ngomong ngono bae. Ngono kuwi pas padon embe sampean ngono kuwi bucin apa ora, Mbak? Dek pas pacaran ku lho, Mbak. Iya. Saiki piye, Mbak? Jadi sampe Mas Mandur gak tau bucin. Aku lho ket kae ra tau jadi. Ngoten niku yong. Kula dintek ditangkuti yong. Kula dintek yong kalih saiki. Cerita Mbak Jajal sampean pas pacaran kae piye, Mbak? Nek buci. Lali. Halo, ora kabeh. Kuwi marai Mbak Ida. Heeh, iku. Yo sayang-sayang, Mbak. Iya lah, mbien. Loh, saiki apa nek nyelok, Mbak? Ya, Dek, kadang nduk, nek nyelok nduk. Ya sampean, Mas. Iya. Kok betul lo le? Kok saiki? Yo sriki guyu wae kok e. Sayang kok, Mbak. Ora. Gak kelebu di alapi yo, Mbak. Ora lah. Mamah ndira tau. Mamah no. Lah riyen, Mbak, pas pacaran iki, jaman pacaran awal nyedeki sampean pripun, Mbak Cecel? Pas awal-awal pacaran kan bucin pora. Bucin pora, Mbak. Pun lali aku. Allah. Kayak ngono kuwi ra kelek ndok. Sing lali tenan. Sen. Sampean pirang tahun lah Mas Mandori? Pacaran iki 3 tahun, 4 tahun. 4 tahunan ya. Jadi sampai menikah iki berapa tahun? Menikah itu sambil 5. Kalau menikah berarti 5 tahun. Iya. Oh, kan. Apa menikah 3 tahun, menikah 5 tahun. 4 tahun paling ya. 2000 pinten, Yong? Menikahnya kapan? Tahun pinten? Kula kayak nggih supe. Pinten le? Lah ini presiden kapan ya, Mbak? Supe. 2020. Nggih. Jalan niki berarti. 4 tahun. Kalah ya. Wes mulai, guys. Iki go apa iki? Malah guyu. Iki go apa? Go level. Go level. Mas nyene ana iki go level. Lah. Gua aku nyente iki maksudine Mas apa? Aku ning gene Mbak Ida ngekekno hadiah sedelok, kuncine ning anu Mas. Sloroan. Ning sloroan. Ki aku sampe bar kok mantuk. Elsa pakai ini. Blok. Ya Allah, ya Allah. Pas pacaran lali guys ora paling. Lali wonge malah teko. Iya iki. Lali nang lali aja nek wong akeh kok tidur. Nggih. Nik anuin. Niki jenengan tunggoni, Lek. Malah tambah isin. Ya Allah, aja ngoten to, Lek. Eh, ampun ngoten to, Lek. Malahan ngoten kok jenengan kok. Ya wis, guys, ngono. Heeh. Put, kon jarono, Put. Iki pembicaraan dewasa, Put, aja ngono. Lho, Putri ya dewasa. Aja sik urung ayahe. Ya wis, ngono kok kira, Put. Oh, wis 18 padha kaya Lina. Lina sesuk ulang tahun. Anu, nek jarene Mas Mandur apa Mbak Dik Mang? Dik Mang. Piye lali aku? Nek aku ambek ide ngono mang. Ojo lele.
lele. Lele saru lele. Aku ora wani. Astagfirullah, mbek Idang kok lho ndelok kontene yo nang. Wis kok pokoke ben delok dhewe. Delok dhewe mbak kok kontene. Sampeyan pokoke dirasani mbak pokoke. Ngeri. Saru pokoke. Ndang mbak. Pacarane kayak piye? Kok tau dikek ibu ket bunga apa ora? Apa digawak nopot kembang ngono? Mau tanah sak pot. Ora, enggak tahu. Ora tahu. Wong iki romantis, mbak. Oh, humoris. Pernah mbien kejadian iki pernah ditekone apa sing tutut apa? Tutut apa? Putu. Ya Allah, Mbak. Jadian itu tekone putu, Mbak. Aku tau diceritani putu ning Jakarta gedene sak tiang listrik. Iya, ternyata gede tapi enggak gede, enggak sampai SMP. Iya. Ya tapi kan Mas Mandor hiperbola roh dhewe kan sampean nek cerita apa? Walah. Ngene, enek ning kontenku kok kae. Tapi aku lali kontenku sing ndi soalé apa wis rada suwe ngomong ini. Aku kae pas pacaran jek ambek bojoku kae tau tak tukokno putu. Kuwi pas tuku putu, cerita ngono iki terus kelingan Mbak Ida terus tapi gede nih sak tiang listrik jare. Ndak kowe tau tumok. Ya mosok jadian ditukokno putu eh, Mbak. Iya, iki kembang ora apa. Ora kan mbien kan sik 2018 nang Mbak. Coklat, coklat. Gung-gung, yo nek coklat men tau ketok. Mm-hmm. Sampe nek gelem Mbak ditembak nganggo putu. Lah trayo romantise wong beda-beda kok. Caranya orang menyampaikan mengutarakan rasa sayangnya itu beda-beda. Sampe anu Mas Madur humoris. Humoris peran mbek sampean. Sing mari sampean jatuh cinta apa? Sing mari sampean jatuh cinta iki Mas Jonder humor. Gak yo Mbak, tak iku. Sing di modele. Jadi ora romantis lah. Ora romantis. Berarti apa humor kok sik nek ora. Aku sik gintuk ini di roasting aku. Aku berarti wong ndelok. Ora ora, gak apa-apa. Sipun Mbak. He Mbak. Berarti apa? Sing marai sampean cinta apa? Berarti humoris. Yo ketok. Sing keras. Sing mari sampean cinta ku yo opo klebek-klebek. Ayo pekerja keras. Humoris tok opo? Sampean didukono sampe ketoke. Jelas. Opo mergo act of air service. Ora didukono, Mbak Ida. Didukono. Iya. Didukono. Dukun camar. Iya. Dukun Dewi. Mari ngono. Nek iki berarti kon dadi ketek, Mbak. Heeh. Mbak, aku bela, Mbak. Lele. Kowe sapa, Ji? Kok dingin Mbak Ida ora lele. Ya. Yo wis guys ini karena sudah sore kita mau pulang Mbak Ida kuwi yo. Heeh. Wes sampean ndang istirahat Elsa. Nduk. Ndang masuk ya. Ya Allah, besok ketemu lagi. Dene mangi mangan ora konsen kudu nangis apa karo ndelok iki lho bajet. Wes suwi lah iki mang dene yo turu cah yo Mbak. Apa? Wes suwi. Mandine ayo iki mang rodok telat eh Mbak yo soalé bubuk. Wes guys ayo guys. Mulai ayo wes cus. Wes guys iki singgenku tak gawa mulih sik karo ngene Lina, karo ngene Rafa, karo ngene Mae, Ibu Intan kabeh. Soalé ugung sempet dino iki. Karena pancen yo ndik mang roh dhewe nek nyoncong karnaval iki tetep menghabiskan waktu. Jarake mau ki atur-atur. So aku ngerti Kak, soalnya mungkin karena apa sing melok gak pati akeh. Sesange dikit, heeh. Kan kaya dempet-dempet to. Jarake ki dempet-dempet-dempet wala sampai cerno ketumpuk-tumpuk kan kesundul-sundulan ngono lah. Iki kayak sing pesertane ku tadi nek gak salah 19. Iya, sing umum tak tapi. Ku campur. Ora oh, nggih umum. Ibuke ngomongnya heeh. Umum 19. Umum 19, tak cah sekolah gak rapi. Sekolah mulu nek piro tok ketoke. Paling mok piro 6. Nek jaman biyen sampe walah guys wah iki dino iki malah ora krasa tenane ora ki mengidang kabeh sekolah ning cepu mangane melo nek umum gawe saiki wis mbah ora roh ya wis ora apa-apa iki iki muga-muga Lina gelem iki pamane nggo kalian sing duwe ide prank Lina guys yo engko tolong komen ning kolom komentar cah kuwi pengen di prank apa engko dene delok konten ora ora tau delok cah kuwi iki ganjek meneh ora tau cah kuwi belas lo ora tau. Yo kuwi jajal apa ngeprank Lina apa ngono guys yo. Tapi sebetulnya mesti kan tetap sekolah. Isone tetap tanggal 21. Iki 30 saiki. 20. Ini sesuk. Iya, selikur sesuk. Agustus. Kan Dewi Aulina Agustin. Agustus pas Agustus rapat Desember. Kacek sedino karo Mas Dimas. Jaki yo Desember. Mas Mandor. November. Mas Mandor, you know, apa Desember? Ini calon
calon anakku yo November. Ikut kita dia. Dia circle kita, circle Scorpio guys, yeah, dia gitu. Ngeri. Ngeri gitu. Duh, Scorpio karek awal pengguri. Awal ketoke ambune. Ambune awal. Iya kan awal. Alah lah kopior anakku lele. Aja mbok padono karo sampean wong loro. Lah sing padono sapa sing ketokno Gusti Allah. Yo Scorpio ngeri lho le. Yo wis guys ngono ae guys kontane. Amin. Wis kontane ngono ae pokoke yo ditunggu konten-konten keseruan selanjutnya sepurane iki mang gawe konten ngantek kesoren soalnya yo gudak jam gawe konten iki yo apa enek durasi enek apa-apa segala macem. Tapi insyaallah sesok kontane ngeri guys, sesok kontane wangi. Kene iki wis duwe list konten aki tapi sing asli iki akeh. Bingung sing ndi sing di dhisikno sing luwih penting ndi ngono. Kadang ngingahingi, kadang apa yang lakon iki tapi pamane yo kuwi urung mungkin dilakukan kok ngono kuwi. Apa jenenge? Surprise Lina wis masuk ning list konten apa ora? Udah. Terus akeh guys list. Pasti list de indah terus. Cuma prank-e urung. Surprise nganune wis, cuma prank-e kan belum. Kayak ide prank enake ngeprank opo ngono. Marai bingung dik Lina apa sing gara di emosi dan kan iki apa? Ora rocah kuwi ora enak apa-apa yo emosi kok. Gampang cak gigi emosi ini sing disenengi bering aku yo ora roh yo apa yo mau angger njaluk aku check out nunggu klambi ae make up ae yo mari mulai iki jam 4 Mbak iki kene sone sore sesuk dino kem sesuk dino apa sesuk Rabu Selasa sesuk Selasa iki sesuk Rebo iki Selasa Rebo tetep hari full tapi mbok ding nek bar karnaval menawa enek jam kosong apa piye gak ngono lebih awal juga roh. Wes guys ngono iki magrib pokoke yo iki tapi durasine urung sih. Pira? Sebenere dia mangke ketoke 11 nek gak roh. 13. Eh? 13. Mosok 13. Iya, sayang. Dia mangi lah HP-ne Mbak Jessica guys, soalnya HP 13 ya. 13. Iya, wes berarti wes cukup iki soalnya 16. Soalnya 4 ya walele. 4 menit. Cukup. 4 menit sampai 3 menit piro? 17. Saya tambahin 5 menit ngono. Ya Allah, cuma ngono wis kan ngono. Guys, ngono ae konten awake dhewe, pokoke ditunggu ae konten-konten seru sing liyane. Tunggu-tunggu muka-muka diparingi seger waras, panjang umur, rezeki lancar, urusan dipermudah dan dijauhkan dari segala mara bahaya dan juga musibah. Amin. Sing sakit, muka-muka dan diparingi sembuh, untuk pejuang garis juang, muka-muka dan diparingi momongan sing soleh-soleh. Amin. Sing iso ngangkat derajat kedua orang tua. Amin. Cukup sih konten kita hari ini di Cipu Api E2 LE. Wassalamualaikum wabarakatuh. Cus. Hati-hati yo, guys. Dang metu. Kila bojok metu, ra klambe. Astagfirullah le. Klamben le le. Bojok iki tren ndak ya. Hati-hati yo. Makasih. Waalaikumsalam. Motorku. Eh motor nang mana? Wes, do mulai. Tukang gawe ontran-ontrane ge. Helen. Iya kan? Apa neh sing keri? Numpak bajeh lo kan, Iya, wes sekarep. Ya, hati-hati, Mbak.